Nuwun sewu lho penemban. Wong gayuh kanugrahan kok njaluk niku cara pundi kula tak takon. Wong gayuh wahyu kok njaluk niku cara pundi kula tak takon. Selagine ngelmu mawon kelakone kanthi laku lekase lawan kas tegese kas nyantosani setya budya pangekese durhangkara. Ngelmu niku nek ora dilakoni lakune ora ana tumanjane apa-apa. Ngoten. Lah wigatine napa? Resik jiwa lan ragane. Sing jeneng menungsa niku mboten wonten sing suci, mboten kedang sithik mesti kelepetan dedusan. Supaya dadi wong suci niku kudu nglenggana dhateng sakkehing reh dosa sing wis dilakoni, sranane kudu masuh lair lan batine. Kanthi sarana prihatin supaya gedhekke nggone wiridan ngagengaken asmaning Gusti, supaya Gusti paring pangapura sakkehing keluputan. Niku nek wis resik niku lagi entuk wahyu niku pantes. Lestari TV Kabudayan, nguri-nguri kabudayan daerah.